gawe pakan campuran pakan mentok. Saka lompong. Iki bahane. Wong Jawa iki ngene iki. Pendak isuk kegiatane gawe pakan mentok. Iki sing wis dadi. Iki sing jek digodhog. Diirisi sik, guys. Nek godhog ben empuk, ben cepet mateng. Ya. Minggune kegiatan iki. Iki wedhuse ya enek. Wong desa ternake akeh iki. Desa iki. Tadang pakane, Mbik? Ora ana pakane. Apa? Lah sing nang jero ki ora ya wis. Iber-iber emang. Iki jam piro? Kamu makan mah jam piro? Telung puluh enak Mbik wis. Wis seneng wisan ngono. Oke, sing jumbo-jumbo, mentok jumbo. Mentok jumbo. Carane makan. Iki wedhuse. Wong desa ya ngene iki. Ngene kok gak ndang sugih. Nek wis ayadol tapi. Iki carane makan. Nggih pakan mentok teko lompong. Han campuran. Oke. Gelem ora? Wah. Wah,